iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Oh. Umyung swaraning wadya kang lumampah kuntul sajara tata tanjaruk ong teni rama aparna ong dwaja miwang bending ungkung aresang aragyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala Yayi kadangipun Kakang Yayi Dimbaka ana dawuh apa Kakang? Kakang Hamsa nimbali marang aku adimu Dimbaka lan kowe abdi kinasih Togog Teja Mantri. Kula wonten dawuh sinuwun Prabu Hamsa amiji kula pun Togog Teja Mantri. Belung siap juragan. Ing ripalungguhan iki ngestu padha dawuh kang sarta pangandikane Ratu Gusti saka negara Giri Bajra ya kuwi panjenengane Prabu Jarasandha. Anggone duweni gegayuhan bakal ngenekake wujude sesaji ludra dene syarat-saranane supaya lumadining sesaji ludra iki ya kuwi kudu mbekakak utawa nyembelih ratu cacah 100 negara. Pancen bener kaya mangkono Kakang Hamsa. Malah dina sakmengko aku kelawan kowe Kakang Hamsa wis kasembadan. Aku kelawan Kakang Hamsa wis kasembadan ngrangket ratu cacah 97. Ratu cacah 97 negara wis kasembadan manjing ana ing pakunjaran negara Giri Bajra. Tegese kurang 3 pancen bener Yayi Dimbaka. Dina iki kanggo jangkepe ratu 100 negara manut dawuh pangandikane Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha ngersake turahe 3
ora kena ratu gamben-gamben, ora kena ratu sing remeh-remeh. Saka kersane Prabu Jarasandha turahe 3 kanggo jangkepe Sajiludra. Ratu 3 kuwi mau ya kuwi angka 1 Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, angka 2 Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna, kang sarta katelune ratu saka negara Mandura Prabu Baladewa. Kuwi kanggo jangkepe ratu 100 negara. Kang. Apa Lung? Ratune wis kecekel 97. 97. Iya, Kurang 3. kurang 3. Sapa wae? Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, Ratu Ndarawati Prabu Kresna, Ratu Mandura Prabu Baladewa. Menurut pendapatmu, Tangeh kelakone, tegese tangeh bisane nyekel ratu 3 kuwi mau. lah kok iso ngucap kaya ngono? Kuwi ratu sekti kabeh. Kok arep dicekel. Kamangka ratu 3 kuwi mau ana ibarate paribasane ratu Tritunggal. Ketoke dhewe-dhewe negarane ning ngrasane dadi sawiji. Heeh. Ratu Ngamarta Puntadewa, Ratu Ndarawati Prabu Kresna, Ratu Mandura Prabu Baladewa. Heeh. Kowe dadi anak buahe Prabu Hamsa. Alah. Aku ora yakin Prabu Hamsa iso nyekel ratu 3 kuwi. Kowe ora percaya yen aku iso nyekel ratu 3? Mboten percaya pun totoan wani kuwi. Nek perlu sampeyan kok iso nyekel ratu 3, Ratu Ngamarta, Ratu Ndarawati, Ratu Mandura berhasil jenengan cekel pun bojo kula mangpek. Pun Rika mangpek. Tenane. Tenan. Wis nyepelekke aku. Walian rasamu di boko. Piye saka kersamu ora sah ndadak kesuwen ora sah ndadak kaken gunem kang tanpa guna. Togok mbelung yen ora setuju, yen ora condong kang satu rumajang apa sing dadi gegayuhane Hamsa. Sumingira. Alah, ora kelakon. Mumpung jekne wektu lho, nyegat sepur. Ora nek berhasil. Ora sah kakean cangkem. Dimoko budal dene iki tumuju negara Ngamarta, ngerangket ratu 3. Ayo Kakang, tak derekke dina iki. Putra Pandhawa tata katiwisaya yen riyaksa saran haruma pawana bana parekana samirana lan marayang panca bayu ong Pangkat. Wis dhuwur.
Ha. Awas. Ah. Yo. Hey. Hey. Madek. Oh. Redo mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara pangri ing turangga hesti menyemang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja lalayu sehabit edan-edanan durung suwe anggonku lumaku saka negara Giri Bajra kepapak ana satriya Kurawaking brengos linting-linting sampirke kuping biyuh. Sapa sing dadi kekasihmu? Satriya Lisan Pura Raden Haryustyaki Aki Singa Mulang Jaya Bima Kunting Wresniwira edan-edanan satriya Kurawaking jenenge pirang-pirang bari takon ana barisan segelar sepapan sapa sing dadi cecunduk ing laku kekasate ratu Gustiku Prabu Hamsa Temenggung kang dadi pangkatku Temenggung Salokat Katut Barat kang dadi kekasihku Salokat Katut Barat nyimpang ngiwah utawa nengen sumedya laku marang menyang ngendi ngrangket ratu cacah 3 1 Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa angka 2 Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kang angka 3 Ratu Mandura Prabu Baladewa yen wis kecekel tak dadekke syarat sarana utawa pitukon wujude sesaji ludra ora sah melu jaleng boloten kebo latengen sumingkira yen isih kepengin nyawang soroting srengenge yen isih kepengin ngemut legining gulup apa arep ngopo wani karaku entek wedine kare wanine bagus wedhemu cilik dur mundhek kopat kapituke buntute ulut taping kejro kemanuk branjangan cengkang kandeling kulit wuju menggeling sudoan yen pancen wis satra sekih tanpa aji teko tanpa mekuru wateken aji coba mantet tumpang setebiat dadawel sate jotakon dosa we Doi! Awas! Hei! Ah! Hei! Ya. Coba Jajah Mustiaki. Ayo.
Oh. Hei, hei, hei ya. Raja topo candak kowe. Hei, ya. Ya. Ah. Yo. Ya. Jatuh. Ota waya. Lo a o. A o. Lo a o a. Waya. Gas cepet ya kamu hati. Wat. Oh, hey. Oh. Hey. Hey. Ya. Hey. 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 Ya. Hey. Etian. Lo. Ya. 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 Iki menungso apa jane, hei? Ya. Oh. Hei. Ya, awas. Oke. Awas. Oh, hi. Loh. Oh. Ah. Setyaki ana paran musuhmu aku cobanen ya. Lho. Iji, loro, telu, ambrole. Bentuske. Ya. Ya. Oh. Ganti musuh. Ya, aduh. Oh.
Hes. Ha. Ho. Hes. Woi, hei. Hei, buaya. Yo. Yo. Wah. Hei. Oh, hei. Wet, wet. Hey, oh. Hei. Oh. Hey, oh, hot, hey. Het, aja mung gocali. Het, ayah. Wah, pedang le. Belah le. Les. Wah. Ah. Het. Ah. Les. Wah. Trolong tumbak. Cepak suwargamu kowe. Het. Lo. Ayah. Ah. Wah. Oh. Rananggana santan endop den palangi datan kikre aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati beliwang aku awet son labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi sun prawira tam Hei. Barisan Giri Bajra. Gulungan genderamu bongkok ana gegamanmu. Iki hamsa kang bakal agot ana pupuh.
ana sadra mencorong dadane kaya meteor sapa no? Satriya Pringgondani. Raden Gatotkaca Jogagyan Guneman maju. Yen kepengin hilang nyawamu, wah tincung akhirat kowe Gatotkaca. Jingkang Dodok mangap dilek iki sapa iki wani ngebruki Nalendra Mandra Prabu Baladewa aku ora ndene dosa aku ora ndene luput sapa kowe kowe sapa kekesete Prabu Jarasandha saka negara Giri Bajra Prabu Hamsa pancen bener dampyak tekan negara Ngamarta kene apa sing mbok karepke sing mbok karepke apa ngrangket Ratu Telu Prabu Puntadewa Prabu Kresna Prabu Baladewa piye ngrangket Ratu Telu kanggo jangkepe sesaji ludra Prabu Puntadewa, Prabu Kresna, Prabu Baladewa.
Apa ora kulak pawarta adol pangrungu? Lek nomer pamuji erengen gobok menalendra Mandura Prabu Baladewa panjenengan ingsun iki. Ratu Mandura Prabu Baladewa Balarama Kakrasana Karsana Kusumawali kita. Kowe arep jajal kasekten? Kowe arep jajal kasekten kowe ketok gagah ning tanah sabrang kono. Ketekan ning tanah Jawa, petuk biantenge tanah Jawa sesuk kelakon reso nyak kumpul karo bojomu. Ayo. Ayo kurang gaman petat, ya kurang sekti beguru. Ampi aku rebutan menjangan mati. Saya mau parang maju 100 parang ambril. Ayo, sahabat teman tuamunya aku spes pemukul lagi bungu pertiwi. Ayo, ketanjangan Prabu Baladewa. Ayo, sulah kowe. Oh. Hei seketop, ayo ngadep kene. Ah, ki apa iki? Iki apa? Pusaka Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kelebu diapurmu. Kelebu diapurmu. Kowe arep jajal kasekten nyoh nek enak tanduk. Modiar. Mati to, mati. Candima kok dilawan. Tanggap arisang Dimbaka mulat kang Raka Prabu Amsa jrebabah depane lemah den lumpati kaping 3 urip neh Prabu Amsa kaya wungu saka nendra. Hey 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 wis apa aku Dimbaka adine Hamsa kowe arep jajal kasepen nyusul masmu. Ah! Ayo, kentekan nakal kowe arep mateni Hamsa lan Dimbaka kentekan nakal apa? Ah! Ayo. Arep lumpati kowe. Mutar lor-lorne. Arep mbok lumpati tak nenggala sik. Baladewa ora kalah bengi iki pokoke. Adalah Kodrawasan Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugurana palagan. Yen iki mengko aku ora matur karo Sinuwun Jarasandha malah dadi lan dukane ya bali dhisik ana negara Giribajra dadi atur Sinuwun Prabu Jarasandha dina iki.
Monggo kantining tumuwuh salami mung awas eling eling loketaning alam weh adalah ora nduga mono Yayi Hamsa lan Yayi Dimbaka tumekeng pralaya aku Prabu Sri Supala ora nrimake perkara iki aku bakal golek 1000 cara, golek 1000 srana kanggo ngorak-arik para Pandhawa tiri. Ora mikir Punjering prakara alam nganti paling pidana nanging padha ora lumangsa yen susah alam anggesan sira aja padha ngesula kabeh ngono kabeh yang sukma kula aja padha sembrana supaya ketan sedika Dara, rene werku Dara. Miyat langening kalang yanagara pandamun sar ong tinon lerek konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Dara jlitheng resna kakangku ana apa kaipe kula wonten dawuh sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah sangsaya abot dina sakmengko ayo padha mbacotake laku minangka dadi dutaning adil ngadili handhek nista budi candala kang disarirani dening Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha jlitheng resna kakangku hangestokake dawuh ayo bebarengan lon-lonan lumaku Dimas
kinutang-kutang tansah bisa leladi Ayaki Alhamdulillah, leren luwih dhisik, leren sawetara nggo ngendhoni swasana kang kenceng Mas Gareng Dik Bagong ngono ya Le. Nggih. Selamat pagi Mas Gareng. Ya pagi Le Dik Petruk. Pagi Gong. Ya pagi Mas Petruk, tetap semangat 45. Aja nganti kenduk. Leh dandan aja dikendhoni malah dikencengi. Oh ngono Jumbuh kelawan swasana kang sarta kahanan bengi iki disumbutke karo para-para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Dimong kang sarta panitiane anggone semangat nyugata aku Mas Gareng Dik Bagong anggone makarya bengi iki alhamdulillah wa syukurillah wiwit 9:30 nganti jam 2 tansah pinaringan lancar gangsar ora ana alangan sawiji apa ngono ya Dik Petruk nggih. Dasare para panitia suguh gupuh lungguh aruwe ora nguciwani ya patut diacungi jempol nadyan awake dhewe wong liya ewadene dirangkul padha dene kaya keluargane dhewe wong liya manjing dadi sedulur ora aneh ora muka lho Mas Petruk apa meneh awake dhewe rene wis ping pindho iki heeh. Moga-moga pertemuan ini bukan pertemuan yang terakhir nanging bisa disambung ana ing pertemuan-pertemuan di tahun-tahun berikutnya. Amin amin ya rabbal alamin. Pancene sing disuwun kaya mangkono kok Dik Petruk. Mula semangate para warga masyarakat Dimong anggone kagungan kersa ya ta? Ya kuwi bersih desa kang sarta ngadani PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Ulang tahun negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik umur ke-80 tahun semangate aja nganti kenduk awake dhewe nyambut gawene ya aja nganti lemes aja nganti kenduk oh ngono dijumbuhke karo panitia para-para warga masyarakat warga kang ana Dimong anggone apresiasi tipe marang awake dhewe anggone nunggoni awake dhewe nyambut gawe nganti jam 2 iki ya. Alhamdulillah. Aja lali ngaturke panuwun mengucapkan terima kasih lho Mas Petruk. Nggih. Wong salwangsul kula ambali atur kula wonten ing ngajeng kula garis ngandhapi. Mboten wonten tembung ingkang langkung indah ingkang kedah kula ucapaken namung ucapan panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa Dimong Bapak Sujarwo pepunden kula Bapak Kasun Pak RW sedaya panitia dan seluruh warga masyarakat Dimong kang wis tresna marang awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Moga tanpa tresnane para warga masyarakat awake dhewe iso tinimbalan sowan maneh. Ngono ya, Truk. Iki isih kepareng lumayan sing mirsani ana ing lokasi. Ternyatane ya wong
nonton wayang kuwi niate maneka warna, niate wong nonton wayang kuwi majemuk. Ana wong nonton mirsani wayang kuwi nonton alur cerita utawa sanggite lakone. Heeh. Ana sing mung kepengin golek bakul, golek rame. Heeh. Golek keramaian jajan. Heeh. Ana sing mung kepengin ngrungokke tetembangane. Ayo. Majemuk. Mula awake dhewe selaku pelaku seni bisa sak bisa kudu bisa ngladeni apa sing dadi kersane para warga masyarakat sak bisa-bisa. Klungsu-klungsu nderek udu. Wo ngono ya, Rek. Nata Kresna lan angandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng tias mulat solaing arinira ing Warakudara lan Janaka nyanyi mandhek luwih dhisik ya Di. Aku lan Siadi sakloron wis tumekan ana ing tapel wates negara Giri Bajara. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka. Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangan ana dhuwur gunung kae ana wujuding tambur. Tambur kae ingaranan Tambur Kyai Gurnita. Kaya sing tak babarake ana ing pirembugan Pasewakan Negara Ngamarta mau. Tambur kae dumadi saka kulite bapakne Jarasandha ya kuwi Prabu Briyudrata. Sapa wae kang wani mlebu ana negara Giri Bajra Maton wong kuwi saka njaban rangkah. Tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh. Upama bisa tata jalma manungsa Prabu Briyudrata kae kepengin sampurna sing dadi nyawane. Amarga sukmane Prabu Briyudrata isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lajeng kados pundi srananipun supados Prabu Briyudrata saged kasampurnaaken ingkang dados sukmanipun Duh Koko Prabu. Janaka sanget mboten negakaken panandhangipun Prabu Briyudrata kala mau Duh Koko Prabu. Tibanana jemparing Dimas. Jebolen tambur kae karep ben sampurna. Manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Briyudrata nuwun inggih mangestakaken dawuh. Prabu Kresna, Raden Bima lan Raden Janaka banget panuwun kula. Pranyata paduka pepetinganipun satriya
awit saged ngentas panandang kula panandangipun Briyudrata. Babakan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jarasandha dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba Kang Sarta Masesa. Mulat mara Sang Harjana esmune ora kamanungsan kasarepan tingkaing mungsuh Koko Prabu sampun sampurna ingkang dados sukmanipun Prabu Briyudrata. Iya Dimas. Ayo enggal nutukake lagu Jlitheng Kresna kakangku. Iya. Sadurunge mbacut siadi sakloron tak kanthi anamur laku dadi wujuding Brahmana. Amarga sakwengis-wengise Jarasandha saelek-eleke Jarasandha isih ana becike ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana utawa pandita. Pun kakang bakal saling tenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula salin tenger nuringgih peparab Begawan Kumbang ali-ali bagus. Ayo enggal lon-lonan lumaku Dimas. Sikra kang pala tumingel punapa mirah ingsun prihatin was panggung mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti Bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra. Anak anungane ndita bisa mikul dhuwur mendem jrasemane wong tua anakku bocah bagus. Anakku bocah sigit Jayatsena. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji ingkang putra kula pun Jayatsena. Sethithik wanci meneh
aku bakal kasembadan anggonku bakal ngadani upacara syukur ingaranan sesaji Ludra konjuk marang Bathara Kala ya Hyang Ludra sesembahanku. Kanthi syarat sarana ya kuwi bekakak utawa nyembelih ratu 100 negara. Sedyaku kalamun aku wis kasembadan nyembelih ratu 100 negara minangka tumbal sesaji Ludra, bakal langgeng sing dadi panguwasaku dadi ratu mapan negara Giribajra. Kalamun wis kasembadan aku mbelih ratu 100 negara, ora ana sing tak golekke, ora ana wong liya sing tak golekke kamukten kejaba mung jeneng sira anakku bocah Centara Jayatsena. Lamun ratu 100 negara wis kasembadan tak bekakak, wis titi mangsa kalane jeneng sira Jayatsena dadi ratu mapan ana ing Giribajra nganteni keprabonipun Rama Jarasandha kulup. Agyat ora sangapi rangu ora nangkul kinempit kehempit duh Kanjeng Rama waleh-waleh menapa mboten kok ateges kula anampik ingkang dados keprabon negari Giribajra nanging kula ngrumaosi Kang putra kula pun Jayatsena ngrumaosi maksih cubluk ing pangertos maksih kutung babakan kawruh kaprajan. Mboten kok kula ateges nampik utawi nolak jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Giribajra nanging kula taksih ngrumaosi mboten pantes jumeneng utawi jinejer dados Nalendra mapan wonten ing negara Giribajra. Jayatsena, aku ngerti sejatine apa kang ana jeroning atimu. Kowe sejatine nolak dadi ratu mapan ana ing negara Giribajra, ora kok rumangsa durung pantes dadi ratu kuwi ora. Nanging sejatine kowe ora sarujuk, kowe ora condong, kowe ora rumajang yen to bapakmu bakal ngenekake wujute sesaji Ludra. Ngono apa ora? Kowe ora sarujuk karo bapakmu anggone duwe gegayuhan bakal ngenekake upacara syukur mring Bathara Kala sesembahane bapakmu kanthi cara aku bakal nyembelih ratu 100 negara. Jayatsena, kalamun kowe ora condong, lamun kowe ora rumajang, bapakmu ngenekake wujuding sesaji Ludra, ora ana paedahe kowe dadi anake Jarasandha minggato tekan negara Giribajra kene. Waduh, mati aku. Lihat, Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun.